12 jam itu ngaja terserah. Kalau 12 paruhnya kan 6 ya. Seperti seperempatnya berarti 3. Itu gini. Jadi nanti di mahsyar itu kan yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Yaudah yang kafir itu kelap, hilang. Wajahnya, tubuhnya semuanya gelap. Yang mukmin itu semuanya terang. Jadi sudah yang tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh otomatis terus ningkat. Terus pergerakannya itu delalah yang tabyaddu wujuh itu ke kanan, yang taswaddu wujuh ke kiri. Maka kamu jangan punya sinar yang kelap-kelip. Nanti kena bego yang karena gak jelas tadi. Maka kamu harus sinarnya yang sejelas-jelasnya. Ghurran muhajjalin min asaril. Bila perlu nur kamu sampai menembus langit saat itu. Makanya ketika orang mukmin sudah nurnya ada di muka, ada di tangan, masih ngendikan Rabbana atmim lana nurona, karena takut masih kena bego tadi. Karena kalau hanya wudu tok, sikil tok kan, bayangkan di miliaran orang kan bisa agak kelihatan. Tapi kalau nurnya sampai nembus langit kan, itu siapa kok nurnya sampai, kan malaikat langsung tahu. Makanya hafal Quran, alim kan insya Allah nurnya itu. Sama zaman itu masih berdoa Rabbana atmim lana, sempurnakan nur kami. Karena nanti identifikasi malaikat berdasar tadi. Kalau ada nur berarti diletakkan ashabal yamin. Kalau nggak ada nur, ashabal shimal. Nah malaikat yang dibawa bigo itu kira-kira detail nggak? Dugaan saya kalau kelap-kelip pasti kena simal. Wah ini partai kiri mesti kan. Pemenang yang wudhunya mau dulet sirah tok sidik. Karena anak mazhab Syafi'i. Sebetulnya meskipun tuh sebaiknya kalau basuh sirah itu kabeh ben ora kelap kelip, mana aneh pepes terus dulat-dulit tok. Itu sebenarnya ya itu kelap kelip. Ya sudah ya. Setelah itu kata ngendikane pangeran yu'raful mujrimuna bisimahum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Orang-orang pendosa kelihatan maka diletakkan di kiri. Nah sama yang orang-orang baik simahum fi wujuhim min asari. Jadi ayat itu jelas tentang akhirat. Tapi kira usah terus merovokasi. Seneng kamu kok ya khisimun. Maksudnya provokator gitu. Jadi nanti yang mukmin jelas nurnya. Lah nur ini nanti dengan kadar iman kamu, perilaku kamu. Ada yang kelap-kelip, ada yang. Nah yang kelap-kelip ini yang kena bigo itu tadi. Nanti setelah kena bigo ikut ashabi simal, yang kelap-kelip disortir lagi malaikat yang bagian detail kan ada nanti. Nah ini terus ditubir neraka. Yang kafir bener-bener neraka, yang ini ditubir neraka. Nah, itu nanti ini yang ngel-ngelok Kanjeng Nabi digoleki ya ini itu. Mane sakit Kanjeng Nabi, mane ana kiai saleh darani nek iso saleh dhewe sakit Nabi mergo terus goleki endi umatku sing kelep-kelip gitu. Dicari disyafaati. Ya imma langsung dituruti Allah wa imma diumbasine neraka. Ya terserah rencanamu piye kon aku kowe. Tapi yang jelas apa? Kiamat itu cepat sekali karena tadi ada identifikasi tadi. Makanya hanya cukup 3 jam karena tadi yang jelek kelihatan jelek, yang baik kelihatan baik. Makanya cepat. Ya araful mujrimuna bisimahum, orang pendosa dikenali lewat alamatnya yaitu taswaddu apa? Wujuh. Kalau orang baik dikenali lewat tabyaddu wujuh. Nah, terus setelah nyingkir, ini ngono tak warai kiamat. Setelah nyingkir itu faduri babenahum bisuril lahu bab. Setelah tersingkir tadi terus lalu ada pintu penghalang, pintu pemisah. Nah pintu pemisah tadi yang sisi kanan langsung jadi surga, yang sisi kiri jadi neraka. Itu disebut faduri babenahum bisuril lahu bab batinu fi rahmatu wa dhahiruhu min kibalihil adzab. Yang pintu arah kanan otomatis wilayah surga, yang pintu kiri otomatis wilayah neraka. Nah problemnya ketika penutupan pintu itu dah yang kelap-kelip itu katut kemana ini yang makanya kamu jangan malak partai yang apa kelap-kelip yang nggak jelas itu koalisi kemana ini. Kalau partai besar kan iso nyalon presiden, partai kecil ini kan ikut mana ini kan sing sak ngisore 1%, 2% ini kan repot. Loh coba misalnya nur kamu 2%, berarti gelap kamu kan 98%. Kira-kira malaikat mengkategorikan kemana coba? Ayo jawab. Gelap. Loh kok ada semangat. Padahal itu bagian dari kamu. Kalau satu tubuh itu sinarnya hanya 2%, kira-kira kategorinya itu partai gelap, partai terang.
Podo semangat kok koyo dhewe. Berarti kegaruk kemana? Kiri. Tapi bisa saja malaikat cara berpikir gini. Tapi kok ada cahayanya ya? Padahal kata Allah yang bercahaya ashabul yamin. Kan nggak ada bilang cahaya terang. Bisa saja malaikat alhamdulillah berpikir begitu. Ya nanti kita rayu saja supaya berpikir ini kan yang penting ada cahaya. Kan Allah tidak bilang terang apa kelap-kelip. Ya mungkin saja asal ada cahaya dikategorikan lahu nur, punya apa? Nur. Tapi yang jelas saat itu pun yang sudah punya cahaya masih berdoa Rabbana atsmim lana nurona. Ya Allah saya mohon sekali nur-nur kami sempurna. Jadi ini saya bantu teman-teman yang hafid-hafid supaya tahu maknanya ya. Dan yang nggak hafid ya dengar ya. Kalau nur itu penting. Makanya Nabi itu kayak apa? Nabi itu orang super. Itu kalau ngendikan Muhammad al-min fauqi nuran wa min tahti nuran wa an yamini nuran wa an simali nuran. Sampai terakhir Nabi masih mendoa untuk dirinya waj'al li nuran, dan semua tubuh saya jadi nur. Saya Nabi sudah gitu. Ya Allah jadikan sisi depanku nur, belakang kami nur, kanan nur, kiri nur. Terakhir itu apa? Waj'alni nuran, dan doa semoga semua tubuh saya jadi. Itu termasuk doa yang sering saya baca. Karena saya takut kelap-kelip tadi, ini bahaya ini kalau malaikat. Saya tidak tahu cara berpikir malaikat tadi. Apa ngitung 98% maka dikategorikan apa? Gelap. Apa dihitung nurnya saja? Wong instruksinya Allah kan yang ada nur ashabul yamin. Meskipun kelap-kelip kan punya nur. Saya tidak tahu nanti ikut 2% ikut mana kalau di partai koalisi itu. Ikut yang menang biasanya, ikut yang apa? Ya paham ya, makanya saya mohon kalau wudhu itu usahakan sempurna, terutama wudhu sholat. Kalau nggak wudhu sholat itu sebaiknya nggak sempurna, supaya ada bedanya wudhu sholat sama wudhu tidak sholat. Rasulullah itu masyhur gitu ya. Rasulullah itu kadang tawaddu'a wudhu'an khafifan, wudhu yang sederhana, yaitu hanya sekali-sekali dan tidak sempurna. Ketika ditanya as-sholat ya Rasulullah, tidak. Misalnya saya habis makan mau tidur biasanya ya wudhu, tapi tentu tidak perlu sesempurna kayak wudhu sholat, biar ada bedanya. Rasulullah juga gitu, beberapa kali beliau wudhu tapi tidak sesempurna wudhunya untuk sholat. Masyhur itu di riwayat tawaddu'a wudhu'an khafifan duna wudhu'ihi lis sholat. Tapi kalau wudhu untuk sholat asbaghal wudhu, menyempurnakan wudhu. Jadi supaya ada bedanya wudhu sholat dan wudhu tidak sholat. Saya gak wong ora iso ngaji podo kabeh. Abu Bakar ya gitu. Ana wong poso sunat kok nyediakno buka dimarahin. Istrinya pernah nyediakan buka beliau untuk puasa sunat. Itu embernya dipecahi Mbak Abu Bakar. Ditanya, kenapa gitu? Apakah kamu akan menyaingi Ramadan? Jadi gak boleh memperlakukan puasa sunat kayak Ramadan. Ya biasa saja kalau puasa sunat wah ape buka kolak opo. Ramadannya ya iri tuh, ini gimana kok saya disaingi ini. Jadi kabeh itu ada proporsinya, ada apa? Makanya megang Quran ya wudu, megang kamu wudu. Nah kabeh gitaran terus wudu, pengiran tersinggung. Piye kok menjegal gitar wudu? Jadi gak boleh kebaikan disaingi itu juga gak boleh. Bapak gue sergep wudu sampai nyekel gitar. Ya, untuk Quran tersinggung, wah semen itu gak sembunyi kan. Malaikat panitia kan ya tersinggung. Kabeh itu kan ada proporsinya apa? Ada proporsi. Itu hebatnya Rasulullah. Jadi kalau beliau wudu, bahkan wudu itu wudu li sholat sama tidak sholat itu. Misalnya sholat sunat itu kamu mampu ngadeg boleh nggak duduk? Boleh. Kalau sholat fardu nggak boleh, biar ada bedanya. Fardu itu spesial, nggak boleh, harus berdiri. Kalau sunat pun harus berdiri. Fardu tersinggung, piye sunat kok nyaingi aku kan gitu kayak. Ya makanya sholat fardu wajib berdiri ya. Sholat sunat boleh duduk meskipun mampu loh ya. Nggak boleh sama. Sholat sunat pun harus berdiri. Berarti ada sunat menyaingi fardu. Ya jelas ya. Jadi aturan main itu harus jelas. Nggak boleh. Makanya Abu Bakar itu nggak mau kalau ada orang puasa sunat kemudian apa? Abdullah bin Mas'ud lebih parah. Dia itu tukang nyuwepeng orang yang selalu sholat duha. Makanya saya itu duha itu jarang karena takut kena sweepingnya siapa? Abdullah bin Mas'ud. Itu ada orang khusyuk tiap hari duha disweeping sama dia. Apakah kamu menjadikan sholat ini jadi fardu kok mbok lakoni bedino? Awas nampak lakoni bedino. Daerah akhir duha dilakoni bedino. Perkara ini butuh duit. Itu kalau zaman Abdul Mas'ud kena sweeping apa? Karena berarti menandingi fardu.
Yes, ora usah anut ilmu ku bahaya itu di sensitif. Cuma ini kan ilmu tetap tak utarakan biar kamu tahu, enggak boleh fardu disaingi itu enggak. Coba kan banyak ketentuannya tadi. Contoh paling gampang itu apa? Kalau sholat fardu boleh enggak boleh apa? Duduk. Sholat sunat boleh duduk. Sholat sunat boleh di kendaraan sesuai jalannya kendaraan. Nama tawajjah di rohilatu. Kalau sholat fardu, kalau kamu naik unta harus turun untuk memastikan di kiblat. Jadi banyak sholat sunat kamu dalam keadaan najis sudah tidak boleh dilakukan. Kalau sholat fardu, karena saking pentingnya fardu, meskipun dalam keadaan najis ya menemukan alat sesuci harus tetap sholat. Jenenge sholat dihormatil waktu, karena nggak boleh fardu ditinggalkan. Meskipun nanti harus iadah, karena nggak boleh mengalahkan fardu meskipun itu oleh najis. Jadi misalnya kamu pergi hanya bawa satu celana, kemudian di terminal atau apa kena najis, kena uyah sampean misalnya, kamu harus tetap wudu dan sholat, karena nggak boleh fardu ditinggalkan. Meskipun nanti harus iadah, karena sholat kamu tidak sempurna. Dalam keadaan celana kamu najis, boleh nggak sholat sunat? Oh nggak boleh, karena kalau fardu itu darurat, memang sesuatu yang harus maka dilakukan. Tapi kalau kamu dalam keadaan nggak suci, nggak boleh melakukan sholat apa? Sunat. Karena fardu itu spesial apa? Spesial. Bun kalau terus nanya. Wamtazil yauma ayyuhal mujrimun. Ya, jadi orang mujrimun harus terpisah dari orang apa? Mukmin. Dan yang keharusan itu ketika di surga. Tapi kalau di dunia ya boleh muamalah boleh. Ya muamalah yang halal maksudnya. Infaridu tegese misao sira kabeh ana mukminin sing pira-pira mukmin intakhtilatihim. Nalikane campure kufar utawa al mujrimin bihi lan al mukminin. To rujuke mbok walik mboten napa. Maksudnya rujuke diwalik ya sami intakhtilatihim mukminin bihi lan kufar to kufar ning mukminin. Alam ahad ilaikum ya bani Adam. Alam ahad ana ta ora merentano ingsun ilaikum maring sira kabeh. Amurkum tegese ana ta ora merentano ingsun kum ing sira kabeh ya bani Adam ya bani Adam. Ala lisani rusuli ing atase lisane para utusan-utusan ingsun. Bukankah saya telah merintahkan kamu wahai bani Adam Allah tak butuh setan. Yen ora menghamba sira kabeh as-setan ing setan. Ngendikane pangeran kowe ijek kanut setan nemen nih. Bukankah sudah saya perintahkan kamu tidak boleh diperbudak napa setan. Maknane la tutiu tegese aja taat sira kabeh ing setan. Inna sak temene setan laku maring sira kabeh aduan musuh mubinun kang jelas. Bayinul adawati banget musuhane. Lah wong setan musuhmu kok malah mbok nut bocah kok sarap ngono. Karuan musuh kok di nut. Anut ya pangeran mergo Allah wali fid dunya wal akhirah. Wa ani buduni lan yen to nyembah sira kabeh ni ingsun. Wa anjene kelakuan budu nyembah sira kabeh ni ingsun wahidu tegese nglakoni tauhid sira kabeh. To mengesa kakno sira kabeh ni ingsun. Wa ati ulan to atau sira kabeh ni ingsun. Harusnya kita hanya ibadah ning Allah Subhanahu wa ta'ala, karena dia yang menciptakan kita, tempat kita kembali. Setan itu tidak siapa-siapa, makhluk yang hina, yang lemah. Kok malah taat ya ning gone zat sing super, sing gawe kita, sing memberi rezeki kita, dan zat yang kita kembali. Hadza utawi iki marane taat ning Allah taala. Hadza ai al-madkur min taatillah ku siratin ku dalan thariqun dalan mustaqimun kang subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim dada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim dada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim dada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim dada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim dada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim dada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim dada kalimati. Idzal tabasa alaika amroni fangzur asqalahuma ala nafsi fattabi'u fa innahu la yaqulu 'alaiha illa ma kana haqqan. Idzal tabasa nalikane jumbuh. Idzal tabasa nalikane jumbuh nalikane ora jelas, iltibas ora jelas. Idzal tabasa nalikane ora jelas alaika ing atase sira apa amroni apa perkara loro. Iki tak lakoni apa ora ya iki tak lakoni apa ora.
Fangdur. Jadi ada dua hal yang sama-sama baik. Kowe ra roh sing apik iki. Fangdur mongko ningalono sira. Atqala guma ing luwih berat-berate amro ini. Luwih berat ala nafsi ing atase awak-awak. Ing atase nafsu. Nah ana dua hal sing jumbuh ning kowe, lakoni sing paling berat. Jadi misalnya kabeh sedekah ta ora ya, sedekah ta ora. Nah paling berat sedekah ke sedekah. Tapi ketika perbandingane ana ora sedekah isin, didelok wong akeh. Nah ngono rasa sedekah. Tapi aku isin. Ternyata paling berat iku kowe isin, ya rasa sedekah. Perkara jelas motifmu riya. Tapi nak sedekah ndak. Kok motif medhit sedekah. Jadi dengan sedekah kayak ngelawan medhit. Tapi nak sedekah ora motif riya, atau ora sedekah, mergo motif riya. Pokoke ngoten nggih, pokoke lawan ngambil sing sikap paling napa berat kanggo nafsu. Lah mergo anggere sing nyotoki nafsu iku berarti elek. Sing nentang nafsu berarti apik. Jadi misale wau nggih. Sedekah ora, tapi nafsu kan seneng medhit. Berarti sedekah, berarti ada sedekah nglawan medhit. Tapi nak sedekah ora, wah nek ora sedekah isin didelok wong akeh. Berarti nafsu kan mendukung riya kan? Ya rasa sedekah karena tadi nafsunya mengajak nomor riya. Bias ngoten iki. Izal tabata nalikane dadi jumbo alika ing atase sira apa amrone apa perkara loro. Sanggur mongko angen-angen sira to delok sira afqala rumah ing luwih berat-berate amro ini ala nafsi ing atase nafsu. Sing paling berat iku ndi? Lah fattabihu mongko anuta sira hu ing afqala rumah ala nafsi. Wis anut wae sing paling berat. Fa innahu mongko sak temne kelakuan iku layat kulo ora berat. Fa innahu mongko sak temne kelakuan layat kulo ora berat alaiha ing atase nafsu. Apa ilama kecuali perkara, Kana kang ana apa mah hakon iku hak. Dadi wal hasil niki gampil ya. Latihane gampil. Wong sing tahu diri makome awake. Kira-kira cara pangeran iku dekne sapa? Yaiku ahli swarga. Dinak makome asbab apike asbab. Nak makome dadi wong awam apike awam, nak makome ulama nak makome wali. Cuma masalahnya selalu ada wong sing nyongkone tok mergo wis semeh tapi ra tok. Nyongkone sudah sampai tapi urung sampai. Sing masyhur ya cerita teng manakib ning. Teng manakib ana wong soleh tenan yo meh wali tenan. Hasil dia karena tidak pernah dosa, dia ini nyongko anak guru Arab baru. Dia mengklaim ini kalau bahasa anak ilmiah, dia mengklaim mendakwa kalau roh Arab baru. Akhirnya orang-orang bingung apa betul orang fi hadhihi dar di dunia ini roh Arab baru. Walhasil akhirnya dikonfirmasi zaman itu Abdul Qadir Sugeng, amuhitun huwa amubtil, apa dia benar apa salah? Dewi Abdul Qadir huwa muhikun fi qawli multabasun alaih. Gitu mana ke terkenal nama huwa muhikun fi qawli tapi multabasun alaih. Dia benar, dia tidak bohong, cuma dia ngalami iltibas, ngalami kejumbuhan. Bias, jumbuh. Ini ku anahu doa nora basiro timosdid ini sangking soleh, sangking waline, dirinya itu mengeluarkan nur basiro. Lah nur basironya dia punya manfaat, yang ketemu nur basironya lagi. Lah ketika basiro roh nure basiro disangka fadzon anahu roa robbah. Ini nyangka roh pengiran, tapi wa inna maro'a napa nura napa basiroti. Paham ya teman-teman. Ruwak jumbo. Nggih napa? Jumbo. Lha iku paling angel ning gone bab usul. Dados wonten tiang-tiang sing meh tok tapi ora tok. Tapi harus kita hormati piye wae istasrofa alewes meh tok. Mulane gua muhikun fi qawli multabasun ale. Tetep Abdul Qadir lah darani muhikun ale dia benar. Bon niku omongane tiang-tiang gawe tiang-tiang hakikat. Nah kula ngaji teng mriki kula niati badhe matur niki fatwa resmine ulama. Sing paling angel ning bab syariat. Iki rungono tenan. Bab syariat itu paling angel mergo dihitung-hitungan akal. Akal itu kadang wong awam lebih pinter timbang ulama. Kok ulama itu mari nubuah itu kadang rapati rasional. Wong awam luwih rasional. Contohnya ngeten ini contoh paling populer teng Indonesia. Nah ono ulama utawa wong awam atau siapa saja pede rodok merusak gereja ning Jawa. Alasane jihad. Itu pertanyaannya jihad atau mergo mayoritas. Nah itu
multabasun alaih. Hingga banyak orang kayak Gus Dur misalnya yang bilang, nak wong Kristen mbok tindas ning Jawa, sing diwales wong Islam sing minoritas ning Papua atau ning Australia atau ning Amerika. Sing sitok orang wong Islam kudu ketok kuat, wong ning Jawa kuat. Akhirnya itu. Padahal kok sing ning luar Jawa dipletet perkara napa? Minoritas. Nah, paling angel ning bab itu. Kowe percaya hukum sebab akibat yo apik, artine toleransi mbek non muslim. Tapi ora kok niati takzim mbek non muslim, tapi niati umat Islam sing posisine minoritas di berbagai iwala niki sing ditut para kiai. Kiai alim rata-rata nggih ngoten fakta itu. Cara kula bapak iku mbek preman nggih hormat. Riyen kok kuduri Tegalrejo mbek preman nggih hormat. Perkarane nek preman hormat gak ganggu santri. Ganggu ning Jawa Timur nak ambek santri tetep sungkan, ganggu beda santri tetep sungkan. Ono bapak aja lah beda sungkan. Mergo regani kiai ini gua akrab. Mergo dihitung-hitungan nak preman dipareki, diapii ora ganggu santri. Ya tapi sebagian ahli fikih ora, wong kok takzim ambek preman, wong kok saleh kok takzim wong napa? Lah ngoten niku multabas. Maksudnya iki cerita ning bab syariat paling akar apa etika. Paling angel ning bab fikih paling angel. Mane napa makom fikih utawi makom hakikat itu sami mawon tetep wonten iki. Kalau sering digugat tiang-tiang bagus dan ngoten sing hukum jelasé sepundi. Apik ngapiki non muslim atau preman duwe perhitungan kados wae napa ngeduwi. Ya ora ana hukume, hukum ora jelas. Yang sing duwe Islam nek hukum ora jelas. Kanjeng Nabi nak dawuh al halalu bayyinun tapi wal haram. Tapi ana wa baina rumah umurun mustabihat. Dadi nganti mati ila yaumil kiamah mesti ana umurun barang-barang sing mirip-mirip bener mirip-mirip salah. Ini yang saya alami berkali-kali dan saya mubasyarah berkali-kali. Ana kiai istiqomah imami masjid. Nanti tuwek meh mati. Anake nakal-nakal, sowan kula nangis. Kula niku dosa napa? Kowe ora tau izin, ora tau nakal, anak kula nakal. Cewek, aku yo jenengan istiqomahan, Mbah. Istiqomah dhewe pangeran, dhewe guru-guru kok masalah. Gara-gara jenengan istiqomah itu alumni pondok sak desa ora ono sing imami masjid, kok mbok pek dhewe. Istiqomah ambek ngrungkepi utawa ambek nguasai iku ya mirip. Nek dadi kiai iku ora pati istiqomah mbak, dadi wong liya dadi peluang gede dalam. Astagfirullah. Tangan-tangan iki. Alumni pondok sakmono iki ora ono sing dadi imam masjid gara-gara ndekne napa? Istiqomah. Mulai mikir. Terus kalau ngaran tadi ya pun terus muton ngoten ya cerita. Lha iku paling angel, lumayan nyata. Wis saiki satu pondok, satu kampung, mesti ana Bani Hasyim, Bani Muthalib sing wis mapan dadi pemimpin di situ. Ana wong kelas kedua sing ngejelakno kiai wis mondok Lirboyo, mondok Sarang, mondok Tegalrejo. Kadang mondok jadi ketua pondok, ketua ma'arif macam. Tapi sekali mulai kan ngadepi masjid ku bingung. Jenenge santri karepe ya kepen itikaf, tapi semakin itikaf darane ambisi. Ya angel lho ngoten. Lha iku kudu kiai-kiai sing kuras-kuras kudu tahu diri. Oh, ayo coba gali istiqomah terus menutup peluang ya. Akhirnya kok Rukin ora iso dadi imam kan faktor mergo ana bali-bali. Lha iku angel, lha iku sing didhawuhno hikam menungso iku. Jenengan ora tersinggung iki ilmu. Kalau sering didhawuhi bapak, wong kok nantang istiqomah yo keliru. Wis wani dadi imam iku istiqomah ngimami terus, wis hormat masjid yo hormat. Tapi ke dewa-dewa istiqomah yo keliru. Istiqomah bahasa liya iku ora yo nutup peluange wong liya. Lan dari bapak, mulai kiai yo kudu ana sak enake dhewe, nek jeneng kiai tenan kudu ana sak enake dhewe. Mesti yo rada sabrek sithik-sithik. Tapi niate apik. Maksude ora kok niate iku makom kelas tinggi. Ana kados kula barang wis pengalaman dididik kiai-kiai sepuh sampai bapak kula. Nah ini jadi kayak ngatain ini pengalaman kalau ngadepi itu ya. Ya aku paling aneh. Ya aku sirine Rasulullah yang ngimami, tapi berkali-kali ngutus wong liya kon ngimami. Ya macam Nabi ora kena ditiru karena Nabi itu figur besar.
Nabi ini, kalau sering digugat ya, lantaran orang tahu ngimami, padahal Rasulullah ngimami terus, ya tak gojol. Ya tapi Nabi ngongkon ngimami. Sampai sing dari sejarah Abu Bakar jadi pemimpin, kalau Nabi berkali-kali ngongkon apa? Ngimami. Umpama Nabi ratu ngongkon ngimami Abu Bakar, mungkin khalifah itu ratu ujil. Mereka koyok sing berhak namung Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lagu paling aneh. Jadi Nabi ini pancen unik nih. Riyen tiang kabudut Jumat niku teng daerah kula Gus Hasim. Wong kabudut Jumat iku bangga iki ngidolano kabudut. Marine gejlokan mbek kula. Gus njenengan mati kepen apa? Kan biasa antar kene. Aku. Jumat ya Selasa malam Sabtu. Pokoke bebas lah. Nah Jumat kan fadilah ini untuk hadis sesuatu kayak. Tapi urusannya sing ngendikan dhewe gak gelem kabudut Jumat Senin. Mikir, aduh ya. Ayo, cara kabudut Jumat sing ngendikan kabudut Jumat ngono. Halan wa maqalan iki sing ngendikan fadilah Jumat e kabudute. Lha iku nabi ku figur besar. Nggak muji Mekah ku sundul langit. Wes jenenge salat Masjid Haram ku kaya 1000. 100.000 entek ame. Wes entek ame nabi nang muji Mekah. Tapi bareng bar Fathu Mekah ditinggal. Bisa apa sih kan? Nak muji Ka'bah kaya ngono bareng saiki kesempatan. Ditinggal mana yang Medina. Akhirnya sahabat akabir sahabat kayak Abu Bakar Umar kok gak manggon Mekah fadilah ngene. Mari Nabi ra kerso. Manggon ya teng. Lah saiki kula tuwa nu ngerti. Umpama Nabi wis afdhalul khalqi kok manggon afdhalul biqa. Nabi orang terbaik manggon Ka'bah terbaik. Maka dikira yang berhak manggon Ka'bah hanya orang-orang terbaik. Lane iki sing terlalu istiqomah ngugemi masjid iku ana alim-alim ini pinggir-pinggir kampung ngono iku mulai mikir paham iki piye carane nggih naubah. Mergo aneh. Tapi wong ra istiqomah dari bapak yo keliru. Wong kok ra istiqomah, kiai kok gak jelas. Lah iku, mulane iku sing didhawuhno hikam kula apal tenan. Menungso iku ini rumakno tenan, menungso iku mangkanat mahasinuhu masawiyah fa kaifa la takunu masawihi masawiyah. Menungso iku apike elek apa meneh elek. Ayo kowe istiqomah ngrumat masjid, tak ramah jupno wong akeh. Kowe istiqomah ngiyai nganti tuwek, nak ramah jupno wong akeh. Ayo kowe lomo mbek masyarakat, lomo mbek tangga, nak ora dadekno wong manja wong toma. Pas apik elek apa meneh? Pas elek. Ayo saiki ana wong ayu sopan tutur katane apik. Malah ke wong berburu mari fitnah. Jajal ana wong ayu judes. Malah apik sing seneng wong tertentu. Mulane nak sopane wong ayu sitok, nak omongan kudu elek. Ya nisa an-nabi lastunna ka hadim minan nisa. Ini taqaituna fala takhdhna bil qaul. Garwane nabi ora oleh sopan mbek wong lanang. Kudu maknane sopan. Iki bojone nabi kowe ora kaya wong liya-liya. Kowe nak omongan mbek wong lanang fala takhdhna bil qaul ojo sopan, ojo kudu. Mergo wong ayu kok sopan mbek wong lanang, pikirane wong lanang iku gelem. Mulane terusane ya faya tama alladzi fi qalbi maradun. Lha iku aneh. Dadi nek sing elek gak apa-apa sopan, paham ya. Aku perlu sopan nek dilarang perkarane. Iku agama. Misalnya orang ayu sopan, ngaturi kiai rohir sopan. Pun kalau derek mau mbek jenengan jadwale kapan? Pikirane kan derek nopo? Piye nabi era sopan. Misalnya sowan kiai Pak Yai kalau bari utang pengajian jenengan Pak Yai kan. Waktune kapan? Alah Pak Yai. Waktune terserah kula langsung bayar jenengan kula. Wah. Iku mesti roken gak seneng. Wong ora sopane ngono. Iku agama. Iki dhuwur ana. Mane lha niku wa bena huma umurun mustabihat. Jadi ya nisa an-nabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ini taqaituna fala takhdhna bil qauli. Mergo wong wedok ayu kok sopan si faya tuma allazi fi qalbihi marad. Saiki ana wong kiai alim sugih duwe akeh terkenal lomo. Berapa orang sing akhire toma. Tapi kita dikira medhel kiai kok mesti. Ayo milih iki. Sedengan lah, kurang paling angel itu. Sedengan, geneman kok ngono. Lah ngono iku ya makom. Malane antarane istiqomah ambek ngugemi masjid mimpin yo mirip.
Tapi antarane tawaduk mek mau melok-melok tanggung jawab ya mirip lha baina rumah. Kono apa? Kowe terlalu mundur akhirnya ra melok ngurmat masjid, terlalu maju nutup sing liya. Baina rumah ya, enggak kok bangsa baina rumah itu. Yang itu ya makom. Lane kula suwun sing ngaji teng mriki. Saaki-aki maca ahwalu Rasulillah. Sak roh kula ahwalu Rasulillah niku dobel-dobel. Nabi muji kabudut Jumat, beliau kabudut Senin. Nyeritakno wong-wong apik ku nak kabudut kaya turu ora lara. Tapi Nabi badhe kabudut nyuwun sewu pas sekarat kuwi lara, sampai dawuh innalil mauti sakarat. Aku kaya dibacok pedang ping pirang-pirang. Mergo umpama Nabi kabudut les ngene, engko dadi ciri anggere sing kabudute angel, iku wong jahat wong dolim. Nabi muji wong saleh mukmin nak kabudut kaya turu, tapi beliau ya mbak ngalami kabudut kaya wong awam, paham nggih kange? Mergo rata-rata umat Nabi kok kabudut ya ngoten niku. Dibaturi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku Nabi. Nane kok ruhen barang ra perlu korban. Nabi ku yo ngancam wong ra korban ning rungokno sing rodok medhit-medhit. Wong kelar korban kok ora korban, fala ya korban nang masjid. Paham ya separek-parek masjidku. Sampai sehingga cara alaimat salasah korban itu fardu. Mergo sing kelar korban ra korban niku. Ora oleh parek-parek apa? Masjid. Lah saiki misale wedhus powel paling 2 juta. Rata-rata PNS utawi sing rontok-rontok di sawah umpur kuat. Wah, iku PNS to pegawai-pegawai sing gajine 3 juta kok wae korban ora oleh parek apa? Tapi Imam Syafi'i tetap darani sunnah. Abu Bakar loma-lomane wong, tapi ora tau korban. Umar loma-lomane wong ora tau korban. Ini ceritane teng kitab Bunda, kitab Abdul Qadir Jilani. Wong janggal, nak ora wayahe korban iku sering mayoran, nek wayahe korban kok gak tahu. Wong garane bakar masjid ra iso senengane mayoran. Tapi anggere wayahe korban iku gak korban deh. Nggo nunjukno nak korban iku gak wajib, sunat. Tapi dene sering mayoran dinunjukno aku yo mau garane masjid. Lha iku ahwal. Lah Rasulullah ya aneh, kalau nate bantah-bantahan pikiran. Gus, saniki SD niku saniki gak tren teng desa-desa wong sugih urunan 7. Napa korban apa? Sapi. Jadi anggar waya pe korban kurang 2 wulan ngoten kan. Misale rugen urun 2 juta, kula 1 juta, Pak Abu 1 juta, engko cukupno sapi kan cukup wong 7 kan. Saniki tren kita mriki. Terus jenengan saya putih ke sampai udah situ. Ah ya sampai udah situ. Tapi kadang silang-silang wedok melok bojong digonceng. Perkarane ning kota iku sering. Dadi tahun iki sing lanang iku melok urun 2 juta. Ya ambek wong wedok liya urun 2 juta ditomoke selang-seling. Lah kok tahun kedua sing wedok sing urun tapi kok lanangan liya. Wah, iku sukses bojong digowo nek. Perkarane kok ngono lek kus lho iki takok dijawab kok. Apa saiki digawe model 7 syarat lanang kabeh. Betul-betul. Wah, nek wedok kabeh ngadepi siratal mustaqim liwate wedi kabeh. Kade nyali ya, wah. Nah, cara aku iku apik wedhus. Nah, saiki wong Joko ana teori medis ada engkek to wedhus ora pati payu, wedi darah apa? Tinggi wong engkek wong saiki kan engkek. Ya iku Rasulullah ku yo aneh. Ngendikan nak sapi genteni wong 7 yo bolak-balik. Unta genteni wong 7. Tapi jak ate wedhus. Nabi masyhur niki riwayat sahihah. Korban bikabsaini amlahaini wedhus loro apik putih disembelih piyambak. Ketika nyembelih sing pertama ya Allah hadza minka hadhihi minka walaka wa ilaika. Iki saking an Muhammadin wa ahli bait. Iki sing tunggal makili korban kula lan keluarga kula. Sing sitok aman lam yudhhi min ummati. Sing ra kelar korban tak korbani saiki ila yaumil ya. Ayo sapi wong 7 wedhus sitok mlebokno wong sak donya ila yaumil ya. Iku nabi. Tapi kan nabi mulane kode-kode dia iki. Lah aku apa hadis aja. Nah, nabi ya itu pentingnya ra jelas. Jadi kadang hukum macam nabi ya. Ora jelas. Al halalu bayyinun wal haramu ya bayyinun tapi tetap wa baina rumah umurun mustaqim. Penting kalau aturan. Ngene ki nek terlalu ngetokno kiaimu iku ya repot. Ngetokno premanmu ya repot. Wis pokoke yo mau hitung-hitungane ngoten iku.
Jadi antarane istiqomah mbek nguasai iku ya mirip. Paham ya? Antarane tawadhu mbek pelin-pelan. Ya mirip. Iku sing roh mu juga sira, sing roh napa-napa tu basira to sahibun apa? Lan kula suwun pokoke nak nirun kanjeng Nabi itu pancen hebat, pancen Nabi ini diangkat al-jami' memang jami' itu enggak. Nabi itu disepakati secara sejarah haji ini mau sepindah. Hajatan wahidah. Nabi itu hanya sekali haji. Tapi haji ngelahirno 3 kaifiyah. Itu ifrad, tamattu, iron. Mulanya dari ahli hadis. Kok iso no figur kaya Rasulullah kaji ini pisan ngelahirno kaifiyah. Mereka Nabi ya lucu. Dia mikot dan sangka birali. Enggak ketemu Ali kon mikot ning ndi. Aisyah kon mikot ning Jirona. Ning Tanem nggih. Ning Tanem. Enggak sapa kon mikot ning Jirona. Gusti Nabi ku mesti ora sing dikongkon ta persis. Asline sahabat ya ora gelem. Kula kepen niru jenengan ya wis tak ana ta. Dadi ana akwal. Akhire kan dadi beberapa kaifiyah. Mabit ning Mina nggih ngoten. Mabit ning Mina iku wajib ngene-ngene. Tapi ana wong tertentu sing kowe gak usah mabit kono nang cepet ning Mekah. Kowe iku panitia. Akhirnya jadi istisna orang perlu mabit ning Mina wong sing siko ya pokoke sing karo saiki napa panitia. Lah saiki wong do niasno, saiki ana hajat mergo tuwa, mergo ribet ya ora usah napa mabit. Nabi gambak ge mabit. Tapi ana wong hidup ra ira sama mabit terus mabit. Ya baru nabi ne wong akeh. Wah ngene apa? Jadi muji kabudut Jumat, kabudut Senin. Muji Mekah sundul langit berfathu. Gondol. Lego aneh. Nah niku kalau suwun lewat ngaji niki jadi makom niku multabat, nggih multabat itu yo. Ingatan niki. Nek kalau suwun sementing ikhlas, ya sementing nopo. Aku bismillah istiqomah ngugemi masjid ya kudu ikhlas tenan. Jadi nanti mau Gusti gara-gara kalau istiqomah itu memahjubkan sekian imam. Jadi kalau dongakno ada masjid lain yang nampung mereka semuanya jadi kok terus mereka jadi pengangguran karena apa? Saya. Jadi itu mau ya Allah, karena terkiri masjid ini sing nguasai kula, sing diamanati ke kula, mungkin calon-calon imam yang lain ada masjid-masjid lain yang mau nopo menggunakan. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita ringan. Layang bagi lisaliki ayu abiro anwaridadihi fa inna dzalika yuqillu amalah. Layang bagi ora sayekjo lisaliki kedhe wong sing ngambah dalan akhirat utawa sing natoati. Ayu abiro apa yen to ngredaksekno utawa ngungkapno sapa salik anwaridadihi. Sangka apa wae sing tumeka ning atine salik. Dadi indahe atine salik utawa gejolak muka syafai atine salik iku ora perlu diredaksekno utawa ora perlu dikowar-kowarno, ora perlu dijelasno. Dadi wong-wong sing usul ngalami waridat iku ora perlu jelas. Apike ora usah dijelasno. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkon-mengkono at-ta'bir anil waridat. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkon-mengkono at-ta'bir anil waridat. Iku yupilu, iku iso nyidekno. Saka kata akal la yukilu iklalan. Ana sing maca yakilu amaluka ge sami ya. Nek diwaca Latin yakilu amaluka, tapi kadose pas mutaati yukilu kok iso nyitekno apa takdir andil waridat. Nyitekno amalaha ing amale waridat utawa ing reaksine waridat. Fi qalbi ing dalam atine wong. Wayam nauhu lan iso nyegah apa takdir andil waridat. Hu ing wong utawa hu ing salik wujud sidki ing wujude kejujuran ma'arobi sertane pangerane salik. Jadi iki dhewe hikam wong sing usul ning pangeran terus ngalami kekayaan batin, mengalami kekayaan rohani. Kula bali malih. Wong sing usul ning pangeran ngalami kekayaan batin atau kekayaan rohani. Nak iso apike ora usah dijelasno ning wong liya. Mergo nek dijelasno ning wong liya akhire waridat gejolak ati utawa kekayaan ati iki kurang reaksi ning ati. Gara-gara sering dijelasno sehingga ora sempat nambahi ati tambah kuat. Mergo banyak diobral, cara bahasa sakniki banyak napa diobral. Paham ya? Lan ngene iku dadekno ngurangi jujure mbek pangeran. Ya tapi bola-balik niki salah satu teori.
nanti hikam sing guri-guri ngendikan kados ini ngendikan, tapi nak kowe ditakdir kadung ditakdir jelasno, ya jelasno wae. Perkarane wis ditakdir jelasno kados Abdul Qadir ya biasa jelasno, Abdul Hasan Asadi ini biasa jelas. Misalnya ngaten nggih sing kula alami. Ini rumah tenan sing kula alami. Kalau saya itu pernah ngalami pertanyaan gini. Allah itu satu. Satu itu ya satu hak. Allah itu hak. Saiki bedane apa hake Allah sing mutayakon sing mesti. Ambek hake siji ditambah siji ku loro. Padha-padha hak. Jadi ku tengah ati wonten jawaban ngeten dan ini saya obral karena ini urusan ilmu. Misalnya ini ruang nggih. Ini boto. Boto ini ya boto. Dua boto iki kan ya siji tambah siji pinten? Kali. Hak napa hak? Hak. Tapi hake siji tambah siji loro nak mbok praktekno ning alam nyata iku hakun zail, barang hak sing iso ilang. Rupa-rupane apa ketika boto ini dihancurkan, kowe iso darani siji ditambah siji loro, perkarane botone sing sitok ilang. Kulo nganti sujud ning pangeran saking syukur iya. Bedane hak Allah mbek hak liyane apa? Hak liyane hakun zail, kowe iso muni siji tambah siji loro, lha tapi nek siji dihancurkan. Kowe muni umpama siji ditambah siji loro, kan muni umpama. Perkarane barang nyatane hilang. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Jadi hati siji ditambah siji loro, boto ditambah boto siji jadi loro. Iya rabatane cek loro terus, lana siji kok dihilangkan. Kowe iso muni. Jare ke muni nek boto iku nak ditumpuk iku sing dhuwur ra sing isor ra ning dhuwur. Bener kan omongan. Tapi iki ra iso abadi, soalnya ana kejadian diwalik. Tapi nak hak Allah hak sing ra iso kuwalik-walik, ra iso rubah mergo ora iso ilang, sifate Allah ya ra iso berubah. Lah ngoten niku nggih mukasafah iku jenenge waridat. Lah waridae wong alim utawa wali iku kudu disampaikno. Nah ora malah kitmanul ilang. Ya tapi tentu ada kondisi tertentu sing ora perlu disampaikno. Lha iku sing disebut layam bagaimana nih idealnya begitu. Padahal kita itu nganti roh ilmu kathah barokah waridate padha para wali riyen dijelas. Jadi waridat itu macam-macam. Di kula baleni malih iki. Nak hake Allah itu hak sing la ilaha. Melen disebut la ilaha illallah haqqum maujud. La ilaha illallah kalimatu haqqin. Itu kalimat hak sing abadi. Mergo nak kebenaran liyane Allah ora iso abadi. Misalnya kalau ada presiden, wadil, sayang rakyat. Wah, presiden itu bener sayang rakyat tenang. Kok puji-puji, bapak proklamator, wah, sayangnya pol be rakyat. Jadi misalnya nganti mati sayanglah be rakyat, tetap selesai api. Bareng wis mati ya son. Wah, saiki jek adil, wis mati, ra iso adil. Apian be rakyat wis mati. Ra iso api. Kemudian wong ayu tuwa sama. Wong ku ayu, wae sabar digertua ya. Ilang kukulen. Ilang. Lah iku gadingan lah ngoten niku waridat kula nganan. Siji tambah siji mesti loro, loro tambah loro mesti papat. Tapi hak ngene iki nak mbok praktekno iku ora hak sing wujud terus. Perkarane nak mbok praktekno ning kisah nyata. Ana botol loro ditambah loro dadi papat. Lah nek botole loro hancur. Iso darani. Iki botol loro tambah loro ndi lorone wong saiki? Iya. Paham ya kalau lah ngoten nggih waridat. Banyak orang sing ngalami beberapa ya, termasuk wali-wali nggih ngoten iki. Dekne bareng nyembah pangeran dijajeni swarga. Suweneng dene wis nyembah pangeran ra maksiat dijajeni swarga. Suwe-suwe isin. Lho pangeran kok dadi pangeran tanpa swarga. Isin terus muni jaluk swarga isin Gusti inane kula. Umpama jenengan ra gawe swarga, kula terus ra nyembah jenengan. Masya Allah, astagfirullah Gusti, astagfirullah nangis. Bareng nangis akhirnya pun Gusti kula nyembah jenengan perkarane jenengan ku pangeran. Ben parek jenengan. Wah akhirnya dikarepna kok kepengin parek. Akhirnya nangis meneh. Sesuai kok sikam ngoten niku. Ana wong keyakinane jenengan niku untuk hidayat sing maringi hidayat sapa? Allah. Kaifa tatlubul ajra mimman huwa muftihi ilaika. Kula cek eling redaksine. Waras apa waras wong nuntut opah ning gone wong sing ngekeki. Misale contoh gampang ngeten niku ana tenan betapa waridate wali iku marekno ning pangeran.
Misalnya ya Ruhin tak kei duit 1 juta. Pokoknya kita kei duit 1 juta. Ruhin kita kei duit 1 juta. Gue mergawe. Barang Ruhin duit 1 juta, di gue mergawe berarti nanti 10 juta. Barang sukses berarti 10 juta, Ruhin nuntut kulo. Gus, aku kudu buka opah, mergo aku mergawe ku sukses. Waras tak waras? Gak waras kan? Wong modal sing ngekei aku bareng sukses dadi sugih malah aku dituntut. Lah kowe nuntut pangeran swarga kaya ngene iku, hidayat minallah, kowe diparingi hidayat saka Allah. Kowe iso zakat dunyane Allah. Kowe iso sugih duwe pangeran. Lu bareng kabeh kok pangeran sause kowe saleh nuntut pangeran kon ngopahi. Lho sing ngekei kok mbok tuntut. Wah, akhirnya kan ketara elek nuntut swarga elek. Wow, kaya ana wong dikei dhuwit nggo modal. Sugih, bareng kasil sugih malah nuntut sing ngekei modal. Duwe sukses kok. Paham sih kalau saiki sampean iso salat, hidayah di sinten? Pangeran. Iso di dhuwit, iso zakat, iso sedekah dunyane sapa? Pangeran. Bareng wis sedekah dhuwite pangeran, sanggo pangeran kok tuntut. Kaifa tatlubul ajra mimman huwa mufdihi ilaika. Bagaimana mungkin Anda menuntut upah sangka wong sing ngekeki hadiah ning kowe. Itu ya waridan, tapi nyatanya ada ulama waridan itu dijelas. Mulane masalah dilarang jelas nang delok kondisi ya ada kondisi sing perlu dijelasno, ada sing napa bro. Paham ya terus kula suwun pokoke urip wis biasa mawon aku ben jelasno aku ben mboten nggih mboten. Karena dawe hikam layam bagi salih itu tidak selamanya dipakai. Nyatanya hikam piyambak beberapa kali jelasno waridate para wali. Kenapa waridate para napa? Wali. Ini masalah-masalah sing napa niki delok kondisi. La tamuddanna yadaka ilal akhdi minal khalaiki. La tamuddanna aja dawakno sira yadaka ing tangan sira. Aja dawakno tanganem ilal akhdi maring jupuk minal khalaiki saing pira-pira makhluk. Kowe aja geman tomak ning gone makhluk arep-arep dikai makhluk. Kecuali illa antara, kecuali yen to ningali sira. Annal mu'tiya sak temene sing ngekeki. Fihim ing dalam khola, iku maula kae mau pangeran. Kowe nak dikai wong, nak pancen iki yakin iku sing ngekeki makhluk iku aja jupuk, nganti ke yakin iku peparinge pangeran. Faida kunta mongko nalikane ana sira iku kadzalika kaya mengkono-mengkono ru'yatu annal mu'ti maulaka paham ya kadzalika antara annal mu'tiya napa maulaka atau kadzalika ru'yah kadzalika ru'yata bi annal mu'ti napa maulaka kowe nak wis roh tenan sing maringi namung Allah fakhut mongko ngalapo sira ma ing perkara wafaqo kang nyocoki kaing sira fakut mongko ngalapo sira ing perkara wafaqo kang nyocoki kang sira apa al ilmu. Dadi ngaten nggih, misale kula disukani tiyang napa-napa. Oh iku syaraté nampa kudu yakin iku rezeki kok pangeran. Nak nganti ke nganggep iku sanga makhluk kuwi sirik. Dan iki penting dilatih, memang berat, tapi harus dilatih. Ya carane bakal hasil putus asa. Selama ini konsep putus asa nak cara fikih kan ngeten, nek ada di kiai di toko atau di penggawean tidak tomak ning wong liya. Itu ya bagus. Barokah di toko, di duit dhewe, di pekerjaan gak pati tomak. Jadi kados kula ngalami piyambak, kula nu tetep gaji minimal per bulan. Yang kira-kira umpama tanggo tuku beras mbek anak bojoku iku cukup. Iku tetep ngilangi tomak cara syariat. Ya cara napa? Syariat. Nah cara ilmu hakikat ngilangi tomak luwih sederhana, luwih gampang. Urip hitung per detik atau per menit. Nak ra iso per sedina. Misale kados kula, nak bayangno sampeyan dia anak, di putu, sampeyan mantu, nyunatno anak entek akeh, kepengin bangun omah entek akeh macam-macam dah. Waduh, entek akeh, sampeyan mantu, di putu entek akeh. Duwike sapa? Sampeyan tak nggo apa? Ruwet. Nak ruwet itu terus tomak. Lah tapi nak ngitunge nganggo wong zuhud, sesuk iki urip ta ora? Sesuk iki urip ta ora? Uripku mau sedina kan butuh duit mau piro? 24 jam butuh duit pinter. Tidak banyak kan? Wah kata. Jika Anda dari awal sudah nganggap hidup ini tidak perlu dibiayai banyak-banyak, karena misalnya Senin yakin mati Selasa yakin mati Rebu yakin mati. Kemis itu disebut wa'amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan.
Jadi ikmal di dunia kakaan kata isu abadan. Kowe ngamal ning dunia kaya-kaya urip selawase. Misalnya Senin ra sida untuk duit, sesuk iki ana dina. Senin ra sida kerja, sesuk iki ana dina. Seakan-akan hidup itu selamanya. Maksudnya ra perlu harus kamu selesaikan sekarang karena seakan-akan hidup itu. Tapi ya ono mubalek sing nyampekno. Kerjalah untuk dunia seakan-akan hidup selawase. Jadi di duit sing akeh nganti kena urip selawase. Sarap ya. Manane ora ngono, kowe kerja ning donya kaya-kaya urip selawase, maknane tertunda enggak apa-apa karena besok masih ada hari. Tertunda enggak apa-apa. Misalnya ngelamar sing dina iki kowe ditolak, kamu terus iso ora wedoan. Besok ngelamar meneh. Lho kene ditampa bareng ngelamar piro. Dadi nak wis dua kali. Pakren to. Tapi nak akhirat ora kudu saiki wis mati. Tapi tafsir yang keliru tadi populer. Aku yo ora roh keliru kok populer. Padahal nak gua artekno ngumpul donya kok urip selawase bertentangan mbek nak akhirat kok mati napa? Maksudnya Gus ngamal ning donya kok urip selawase ku kira-kira iku Gus. Wis sesuk ora apa-apa, barang donya wae sesuk iki ana di. Sesuk gagal lunas gak apa-apa sesuk iki ana wedi. Tapi nek kepengin tahajud atau ben witir harus sekarang, sesuk mati kok. Jadi kowe nglilir jam 3 kok ngantuk, opo tahajud. Sesuk ora iso, sesuk wis mati, kudu witir saiki. Paham ya? Awane kepengin sedekah sesuk. Ora usah sesuk, saiki sesuk wis mati. Wong bengi tahajud rino sedekah. Misale salah mbek bojo mbek kanca, iki sepuro kudu saiki sesuk wis mati. Woi tiap apik iku. Mane ana kuwaco tenan seseh wali ana kacone. Ana wali mlebu hammam kamar mandi. Cara saiki tailat umum hammam. Nek wong Arab bisa zaman Imam Ghazali jenenge hammam. Wong Arab nak pakaian nak telu ya. Disar, siar terus juga napa disar, siar juga kaos dalam, baju hemet iki. Terus nganggo napa? Juga. Wong Arab juga kan enggak pakaian terus jerone udo kan mboten to nggih. Kan cek napa? Double. Walhasil saya itu cek udo. Kira-kira isi abis cek blotter. Ngajak santri kan. Ini ceritanya Imam Ghazali. Betapa wong dhisik urip diitung menit detik. Saya itu krungu ana wong kok hamam ra duwe jubah, pokoke njaluk. Dene cek udo ning jero jeding krungu wong njaluk kandhane santrine, "Jong jubahku kaeno." Kok jero jeding, kok jero kamar mandi. Muridnya ya kurang ajar. Ya sehala takunu ba'daan kharasta minal hammam. Buat jenengan sedekah napa-napa sausé metu king napa? Hammam king jeding. Maksudnya cara cakem elek mbok pas boten udah lek. Wai kan terus senani wis wai kan. Wa ma da ya'mununi ayyuqal qalbi an atasaddaq. Ku iso ngoto atiku iso wae beratus terus ra kepengin apa? Sedekah. Lha iso wae artine iso wae aku beratus pikiranku ora kepengin sedekah. Ngomong kepengin langsung. Lane wong nak niat lomo tenan iku maro kuburan ya sangu. Iso wae kok sedekah pas ning kuburan wis ning pintu. Perkarane cepet-cepetan ya ora usah dipikir, cepet kok napa. Wasari'u ila mafratin cepet ora usah napa. Dipikir. Lha ulama. Mulane Umar bin Abdul Aziz niku nganti ora doyan korupsi ku teorine sederhana. Dek niku pertama uripe mewah, zaman ora dadi khalifah. Bareng dadi khalifah ngundang wong Bedui. Wong Bedui diundang. Niki cerita tentang Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya niku kitab Hindu kitab Asia. Jadi sebelum ada kitab Asia Imam Ghazali ngidolakno kitab napa Khilyatul Auliya. Wong Bedui ditakoki. Ya Bedui. Umpama wong ku melarat terus mangan kurma telu, ngombe banyu sak cingkir. Iku urip ta ora? Ya urip ning urip, nah setengah dina ngono urip. Dijawab ya Bedui jujur setengah dina ngono urip. Nak kurmane 6 rong cingkir. Wah niku pun urip sedina niku pun paket urip sedina. Lah niku mabar langsung nangis. Fatimah za adkhulunna. Lah nak ngono lha opo aku mlebu neraka? Semenjak iku dene iku mangan iku pokoke sing dadekno urip. Iku mau kurma telu esuk mbek kurma telu sore. Artinya nak weteng urip mau cukup sakmono Fatimah za adkhulunna. Lha opo aku mlebu neraka? Firmane mlebu neraka beberapa aneka ragam makanan. Kemudian rokok bareng lho opo.
Pokoknya jadi orang sederhana teori. Itu Fatimah ada khulunna. Jadi sebenarnya orang-orang baik itu sederhana, cara berpikir sederhana. Lah apa meneh tok tomak barang, maksudnya balik apa meneh tok tomak barang wong butuh kok kurma telu wae kok tomak. Barang ning duwe pejabat miliatan wong butuhe mok. Lah nek kowe ra iso ngilangi tomak lewat duwe toko, lewat PNS, lewat duwe penggawean. Ilangi tomak lewat sesuk mati. Nah sesuk kesuwen, detik ini iso mati, detik ini mergo mati mek mangan itu cepet mati. Ngendikane Nabi hal tercepat di dunia iku mati. Wong mangan iki jek masak, noto piring, muluk, mati kok kecelakaan tor mati. Contoh, mati ku lebih cepet. Mati mek mangan cepet di. Cepet mati. Kok 0, sekian detik tabrakan ber mati. Kok menawa pesawat lebih cepet lagi. Sak hancure cepet ora terima mati. Kok pikir ngono terus kan ilang itu mak karena Anda ada wa amal di akhiratika ka annaka. Nak dewe Umar sing masyhur gini kok. Idza asbahta fala tamtaziril masa wa idza amsayta fala tamtaziris sabah. Kowe nek esuk aja ngenteni sore, nek sore aja ngenteni. Artinya nek ngamal esuk ya esuk itu juga, nek ngamal sore ya sore itu juga. Pokoknya engko iku aja. Perkarane setiap saat ana kemungkinan mati. Paham? Lah nek wong di pikiran ngono otomatis ngilangi napa to? Toma. Jadi cara ngilangi toma itu beberapa ulama fatwa macam-macam kaifiah. Lah nek kaifiah paling gampang ya cara syariat iku. Duwe toko dhewe, di pegawaian dhewe ben ra tomak dikai wong. Tapi nek sapi tomak kurang akeh. Tokoku masih sithik kurang apa? Akeh. Lah nek terpaksa nampa sangka makhluk niku kowe mbok jupuk kudu yakin iku peparinge pangeran. Nek wis jupuk kudu sesuai el. Niki kula waca nomor 25 nggih sarane. Mergo niki adate wong Jawa nggih, adate wong Jawa. Mun kula wacana monggo nggih. Dados napa nak wong Jawa kan nek dikai nolak iku kan pamali nggih napa? Cara mriki napa pamali napa? Napa? Cirian nggih. Dados ngeten nggih. Niki bener, munajat niki bener. Dadi iki Jawa walim tenan. Qala Abu Thalib Al-Makki halaman kedua nih. Halaman 25 baris kedua. Qala Abu Thalib Al-Makki radhiyallahu anhu wa fa'ala dzalika jama'atun natabiin. Ja'at ila Fatah Al-Muwaisili suratun fiha khamsuna dinar. Dimulai dhisik ulama iku nek sing salam templek ya akeh-akeh. Fatah Al-Muwaisili tau disalami templek tiyang 50 dinar. Pinten 50? Padahal sak dinar niku 4,2 gitu. Sak dinar pinten 4,25 atau 4,2? 4,2 napa ten 4,25. Berarti nek disalami templek 50 dinar sak dinar yo ini padha karo 4 gram, 2. Nek disalami templek 50 dinar. Wes wae ya. Bener? 200 gram lebih. Nak sak grame 300.000 berarti 300 ping. Wes akeh. Piro iki cara duit? Bener? 60 juta. Jadi mulai dhisik ya wis ana ben wong tok salam templek piro? 60 juta. Jadi Fatah Al-Muwaisili tau disalami templek wong yo 60 juta. Khamsuna napa? Iya. Dene asline mo. Terus ternyata ana riwayat hadatsani ato anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qol man ata wariskan min ghairi mas'alatin faraddahu fa innama yarudduhu 'ala Allah. Uang untuk rezeki tanpa jaluk kok nolak, itu berarti nolak rezekine pangeran. Iku malah kula darani iki Jawa iku pinter. Dadi nek dikeki wong iki ditampa ae. Apa meneh wae kombina dinar wajib ditampa. Iku nak nolak, iku padha karo nolak. Rezekine pangeran. Tapi lek gedang gosok ya ora apa-apa nek gosok. Dadi iki Jawa iku pinter-pinter. Wong nolak iku ora gelem. Wis cocok ana dalile, wis cocok ana dalile. Asal gak tomak. Lah nek cerita tomak sing masyhur gini iku. Dados Ahmad bin Hanbal nanti mlampah-mlampah teng pasar terus kepanggil Abu Ayyub. Ini cerita teng Sarah ini. Abu Ayyub itu tukang manol, cara mriki tukang manol. Walhasil Ahmad Hanbal bojo dakik, bojo napa? Napa jenenge? Wong Arab dakik niku tepung. Walhasil beliau gak kuat gowo digawa Abu Ayyub Al-Hammal. Bareng pas tok daleme Ahmad pas wayahe roti ku manteng. Jenenge wong melarat manul roti rak suweneng. Abu Ayyub wali. Akhirnya Ahmad matur ning putrane,
Kayak anakku Abu Ayyub buka irong potong. Pas dikai mboten purun. Ini kula waca mangke teng halaman 23. Ben roh carane ngilangi toma iki. Men kula waca men Arabe. Fasnaro dakikon walam yakun fil maudi mayahmiluhu fa Ayyub alhamal. Fahamalahu wa dafa ila Ahmad ujratahu. Bareng bar diopahi falama dakhalat dar ba'da iznillah ittafaqu ana ala dar qad khabazu makanan indahu min at-taqi. Wa tarakul khubza ala sarir. Dadi wis lesu kan ya wis lesu. Bar manol roh roti dituwoto ning dhuwure meja. Yunsaf lagi diresi. Faro Ayyub wa kana yasumut dar faqala Ahmad ibni Saleh itfa ila Ayyub minal khubsi. Jadi Ayyub iku kai roti rong potong. Bareng dikai boten purun. Mergo pasti kok dekne atine tomak. Wah lesu mangan roti cocok ya. Pas tomak. Bareng boten purun niku jare Imam Ahmad dok huma wis barno. Akhirnya Abu Ayyub mulai. Pertama dikai ra gelem. Bareng mulai balik kanan beberapa langkah dekne semantep ora butuh tomak ning wong. Anake kon nututi Mbak Ahmad. Anakku tututi Abu Ayyub roti ku kan. Bareng ditututi gelem. Anake kan gawe. Mau ora gelem kok saiki. Terus Imam Ahmad ngandani anak. Ayyub iku wong alim, wong saleh. Pas bokai pertama dekne tomak mulane ora gelem. Tapi sakwise dekne iso nglawan tomake mantep ra tomak dekne mulai yakin gak tomak lan yakin apike ora arep-arep. Berarti kan wis putus asa. Terus dikai. Berarti dekne pas dikai kedua dalam posisi tidak tomak. Mulane ditompo. Saiki gerayange atine dhewe-dhewe paham. Jadi kan ati tak kayak wong niki arto alhamdulillah pas ora tomak. Sok jogo dhewe-dhewe sok. Akhirnya anake takok, mergo pas pertama dekne tomak, pas kedua boten napa? Tomak. Mulane dhewe napa? Dhewe Imam Ahmad nerangane anake, "Ajibta min rabbi wa akhdi." Kowe gawe ya mau ora gelem kok saiki gelem. Qala na'am. Qala hadza rajulun saleh. Ini dawuh Imam Ahmad komentari hadza rajulun saleh. Lamma ra'al khubza istashrafat nafsuhu ilaihi. Dene bareng roh roti bar manong kan kesel. Tomak dene. Falamma a'tayna ma'al istishraf raddahu. Ketika dekne tomak kita gawe dekne nolak. Semua Aisyah bariku dekne putus asa mulai. Farodatna lahu ilaihi ba'dal iya. Faqabilahu. Jadi sing dikai kedua iku ora ayo Pak wis putus asa to, berarti tidak tomak. Nah, nek nek dikai wong ngono, nek pas tomak yo tompo. Nek pas ra tomak tompo. Lah nek tomak terus kok iso nompo terus. Ha ya sembo pikir dhewe pokoke ngono. Pokoke. Bukan kalau terus nang halaman 26. Rubbama tahyal arifu ayyan fa'a hajatahu ila maula. Liktifaihi bi masyiati. Rubbama tahya terkadang isin banget sapa al arifu wong sing parek pangeran. Rubbama tahya terkadang isin banget sapa al arifu wong sing parek pangeran utawa wong sing makrifat. Wong sing makrifat iku isin ayar fa'a ing yen to nglapurno kondo sapa arif hajatahu ing hajate arif ila maulahu maring pangerane arif. Wong nak parek pangeran tenan, ape matur hajate matur Allah wa isin. Mergo liktifaihi krana ngalap cukup be arif, ngalap cukup bimasiati iklan kersane Allah. Wong nak parek pangeran tenan, lopar lapor donga-donga iku isin. Pangeran ta melok utang lapor utange, pangeran ta melok di hajat lapor napa? Hajat iku isin. Perkarane ngalap cukup be masiai pangeran. Fakih fala yastahi, fakih famu khaliq kaya apa la yastahi ora isin. Sopo al arif ayyar fa'ah ing yen to nglaporno sapa arif ing hajat ila khaliqatihi maring makhluk Allah. Dadi wong sing parek pangeran lapor kebutuhane ning Allah wae isin, apa meneh lapor ning apa makhluk. Iku jelas ya. Idzal tabasa alaika amroni fangzur asqalahuma ala